Arep nembang apa? Arep nembang sinom ya ning tawang. Nggih. Apa arep tok awaki dhewe? Aku mung merwakani sing bacutke aku tak njaluk tulung karo Mbak Dita Intawati. Nggih. Karep dibacutke bawa sinom ya ning tawang iki. Monggo Mbak Dita dipun lajengaken. Nggih. Ya Mbak. Wong bagus aku ngenteni wong bagus kuwi sapa? Pak Ragil. Heeh. Piyai niki bagus lahir lan batine, tegese tanggung jawab lahir lan batine. Nggih. Lanjut, Mbak.
panitia ora tanggung-tanggung, Nduk. Kok ngono iya? Wong yo aja sok nesu. Mbak Eka. Ayo, tetembangan sawetara nduk Eka. Yo Mbak Eka, diaturke. Sujiwat ning dibawani sik. Nggih. Mangga, bawani apa mongso borong? Nyun tintinganipun pelek bareng Kang. Alah wis iki lho. Jantung ini
luput pisan ya luput pisan kena Pakde Gareng pisan yen ga Yen angel angel kena tinumbas harto Mas Gareng niki ugi kula kintunaken Dateng Bapak Haji Anom Suroto, Bapak uga anu Imak. Salam kagem para kadang SFC Twin SDA. Nggih, Bapak sugeng mirsani. Nggih, terus menika kula kintunaken kagem Ki Dalang Mayor Laut. Oh, sing nalika semana ning mabes kali. Wonten mabes kalor. Nggih. Ayo. Jiwat nggih dening Mbak Eka Prihatiningsih utawa katelah Mbak Eka uga tuget. Nah. Yo genti Mbak Retno jumlah ngrene. Eka aja ngali sik. Monggo. Mriki Mbak Retno, monggo. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni ning
garwa.